Ora diusir iku omah weblok. Weblok. Tak iso diusir iki. Malah petuk curut, bro, bro. Kowe iki sekok kene karo anu tato kowe. Adikmu iki adikmu tak ketes ndase. Wong nusa rekan Surabaya lho ndek iki udah. Masa? Udah mau nanti di sini udah no. Apa toh? Blood? Gilo, Duk. Sing motore mbok mbok ge balap kok, Duk. Piye kabare? Padha mekanike, Bro iki. Padha mekanike. Ora, saya gak mekanik. Rokoke kok gru to? Iya, iya. Sudah ya. Salah kartu sing penting ngebul. Ngebul. Terakhir keadaan tuh. Terakhir keadaan. Enggak balik Kalimantan. Terakhir keadaan tuh. Jadi motor balap-balap nih. Kalimantan. Balap kucing apa kok? Pasti balap keong. Jadi ini aku jadi. Rupanya sama leh rusak nih itu. Rupanya. Ngepen anak bojo ya kok. Ganteng saiki tiba dise remuk ya. Saiki cek pancet elek. Tempatnya mobil dia bisa ini. Saiki pancet elek. Ini maksudnya diusir tuh omah. Yo ora cok. Ya kok gimana Dewi? Ya alhamdulillah ora kancane iso gawe mah Dewi. Ya alhamdulillah tapi kita masih diusir cerek kok kakak. Mama sih dia mah kok saya cerek nang ngadi. Gak bisa di. Gagang tas mulan gagang. Gitu. Bibi nek rabi menak. Bibi, rabi menak. Yo. Kuwi karek sing lakoni ya, terus sing lakoni rabi yo. Menak sedina rong dina tumpak-tumpakan nang gar kuwi mumet mikir. Anu pakane apa? Patu ya. Ini anak loro pengangguran iki kudu ngendat ae. Ki, Dok. Kudu ngendat ae. Kok iso kudu ngendat lho. Tapi ya wis yo jajan anak kuwi cilik-cilik. Jojo kok. Tojo. Tapi penak tapi ya, Rafi. Tapi nek penake nek begit. Mo. Yo menak nak turu nek sing ngancani ya Mas. Saiki. Iso nek tangi turu ya wis gak penak ne. Kok iso? Bingung golek nggo jajan ne. Piye carane ben anak bojoku mangan? Ya. Arep turu ya. Malah aku tak persiap mesti aku. Ya sini ya. Yo. Nek arep turu iki yo. Yo. Mikir. Tegasmu. Tak persiap nang sik tuke itu. Mae ketu persiapan sik itu. Kuwi delok ngene iki sik kaya aku lu delok nek rapi maneh. Wah iki. Semua itu kamu persiapkan nek utra wayahe gak enak ya gak enak. Kaya aku iki ya tak persiapne. Gak jane. Gak jane. Kita tuh begitu jane. Itu kalau lucu ke malam tuh. Kita terus aku mbok wisine. Nyapa to tuh? Sing wis sapa? Angel lali atuh kurang kok tuh. Rekor gimana? Kontak putih ya. Mbak Nita ya? Iya. Alang nyebak elah bola semua. Terus kita apa ya, bikin foto nge-vlog ya. Apa lah toh? Nggak kok. Enak mau turu ya kok, digugah ya. Ya, itu. Ngipi apa mati? Blok. Blok, ngipi black away jadi kayak wong e. Orang kan ngene. Yo balung gak apa-apa.
dikepros. Iki piye lho, cara menurutmu gimana, Pak Di? Bentuknya kompak tatane ngene. Aku gak melok blok iki, iku faktane enak soalnya. Faktane enak gak muni. Menurutmu piye lho? Tengah. Kon gawak nek geng. Kon gawak geng lho. Ngomong iki. Gak ngomong ya. Asale buktine. Gak ngomong lagi. Iki aneh ning kene. Iki aneh lho. Tontong to. Wis dicatang. Ben kamu. Oh, iki aja iki. Aja iki wani so. Malah gandu e. Oh gone masjid. Karepe kon rene kang gone nopek. Oh gak enak. Oh gak enak, metu. Goblok tong goblok. Urung. Wis ndak asote kang guri. Asote kang guri. Hei, Lur, tadi aku dek iki metu. Aku dek iki ditemoni SKC Solo. Masalah Madi sing apa gawe kasmu ki lho. Pola anune ki lho, gambar iki lho. Sapa jenenge? Oh, sing desain. Ya, sing desain sapa jenenge? Mas Rospit. Akeh. Sing desain wong 5, wong 6. Solo sapa Mas sapa? Rospit. Son sapa lali aku. Tak simen ana nomere. Salam Pak Didik Mas ya. Siap ning Solo aku. Pas ning Solo. Akeh Solo njimuk anku ning kono. Randia diparani aku. Kan aku pentingan SKC jalur prestasi jenenge. Oh iya sing desa. Ya jalur prestasi. Salam ya. Ya salam kembali pos. Nang kene iki awake dhewe nasibe piye urung gendang ya to. Kok aku ya doyok kok nyangke ngene. Pak doyok panitia ya to. Nang kene jarak aku iki ya ora tau. Ya ora yo kowe kan soalnya kan keluarga dekat orang satu to yo. Carane sing duwe akses gawakne dadi doyok to yo. Lah sing kok rencana mbok gawakne pura to yo. Enggak. Yo to. Loh, kok gak ana apa sing ngene. Nek tangan kudu dikekno. Loh, iki lah kata wong kae dhisik ya. Piye? Wong duwe tangan duwe sikil, nyapa ra gelem ora apa. Nah, bener kowe blok. Kae dhewe aja nyalane aku. Nek Pak Adi wis tak salane iki to ngene, Pak Adi kucing tomblok teko aku. Piye to yo sesuk acarane aku rong dhewe abot. Lah wis dhewe aku. Kok tak kabari aku piye? Pagi. Iya to. Terus kenapa kabari? Lah nek bengi di WA terus tak share ning grup stoke kan tidak kabari kabeh. Khusus itu. Khusus itu apa?
Sadik jam 8 mau tak kabari. Tapi isu jam 8 isu mau tak. Oh, berarti kemungkinan ngene ta, Wak. Tapi gak di lobi. Ya apa aku mungkin mbok WA kuwi dhek kadung sore kok kapan ngomongi karo Pak Yet mungkin lho Bi. Dia ngomong dhisik, Mas Teh. Ngomongi sik. Saya sing ngomongi sik Pak Yet sik. Ya dia ngeboti sing kono karena luwih dhisik. Mungkin orang jelas. Apa ro? Menawa ni. Tapi mang ngomong ning dhoto. Aku lataran. Malah padha lucu.